tambah ya ya ya. Iki. Heeh. Ah. Tambah susah lah yo. Enggak, maksudku pun delok isih. Oh iya weh. Kok karo krene iso sing sak info iki maksudku rampung ngono lho. Nang pitra apa? Lah ya 66. Kadang sithik apa to? Lah iki kan dadi siji. Kok penting sak info iki karepku rampung. Nah, dua nih ya, maksudku 11 kubik ya. Motor keren kaya karo ngono kae. Iki. Wis aja sama 3. Iki nonton film nek keto isi bul. Aku ngrungokne iki kasan. Penggede omong. Itu berarti kene papan. Yo tambah 6 setengah kalau setengah. Kok di ayo. Lah setengah cukup ya kerane ya. Anak taline ra. Anak taline ya. Ono. Oh, wani. Papat wani. Yo tambah sithik mono. Oke, tambah taline iso. Gila dek, bingung sama tuh kau naik penak dek. Bawa muntah setin dek. Melaju wae. Jangkung? Nanti. Tak tonton. Tonton lah orang yang gitu. Tak kayak ini kok. Nek semula. Yen retek ngono mlakune. Lah yo mesake tenan. Tak eceni wae yo. Yo, anak sak kapling. Enak sak kapling masing dulu mau. Halo iki. Enak nih. Jangan deh, melangkahmu deh. Nonton langkah ya. Dah iyo latih dusang ngono ngatean. Yo, guling. Rolling. Es krim. Ini si Dora. Yo yo yo, se. Yo, paling ini nomor loro. Kena mung kono, Dik. Kene iki lho notok iki sik. Awas, neng ngono. Totok iki niki. Asem tenane. Gre. Yuri, Dewiri. Jalan kayu. Wes. Iso teng iki bae, Dik. Sing unik gori kene lho. Liyane renek sing duwe lho iki.
kaya ngene iki. Pengawal lo iya. Enak iki. Sora. Lah ayo kowe teh nang kono ri. Ampuh men ri. Lelang antai yak ngarep dan. Wis kono ae. Woi. Aduh yo. Aja tau gelundung nih. Dan nek sehat mie ayam. Ini baru apa sama Pak Agus apa?